nyawa yang hilang. Setiap insan semua telah dituliskan. Burung yang terbang, ikan berenang karena Allah. Tiada satupun yang tak terencana. Daun yang jatuh dan hujan yang turun. Setiap musibah dan kematian telah dituliskan. Allah yang Maha Pencipta, tak satupun kekurangan. Allah yang Maha Besar, segala puji untukmu. Allah Maha Besar dengan segala keagungan milikmu. Allah Maha Besar, segala puji untukmu. Allah Maha Besar dengan segala keagunganmu. Allah Maha Besar, segala puji untukmu. Allah yang Maha Pencipta, tak satupun kekurangan. Allah yang Maha Besar, segala puji untukmu. Allah Maha Besar dengan segala keagungan milikmu. Allah Maha Besar, segala puji untukmu. Allah Maha Besar dengan segala keagunganmu. Allah Maha Besar. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallam. Rembulan benderang di wajahmu, terangi seluruh semesta. Jika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng Bapak Ibu hadirin ingkang wonten terep mriki sedaya kemawon, kula Pak Dalang Roman Widodo dipun suwuni tulung nggih menika Bapak Ahmadi
kelawan Ibu Wahyu Purbawati saperlu Murwakala putrane ingkang nami Muhammad Maulana Hanif Wicaksono. Bapak Ibu hadirin kang minulya, kula namung menungsa lumrah jalma sawantah sedaya kula namung budidaya kersaning manungsa supados luar saking segala mangke kinabulan boten monggo sami-sami sumindhih dhateng ngarsa-ngarsaning Allah Ta'ala. Lah dene sekawit kawontenan uba rampe utawi bancaan maneka warna menika mboten kok krana kawontenane Bapak Ahmadi utawi Mas Ahmadi menika nyembah kawontenaning jim setan ilu-ilu banaspati mboten. Aneh sedaya ingkang dipun dalaken menika kanthi niat nggih menika amal sedekahipun Bapak Ahmadi sekeluarga. Insyaallah sedaya sampun pirsa mbok bilih sok sinten kemawon ingkang kersa ngedalaken amal sedekah insyaallah tinebihaken saking balak kelawan bilai. Allahumma. Bapak Ibu hadirin kang minulya, salajengipun rerumpakan utawi uba rampe Purwakala menika wonten topi pethak. Wonten topi pethak menika dipun damel nggih menika kawontening para wiyaga Ibu Waranggana sok sinten kemawon ingkang manggen wonten terop utawi ijak-ijak wayang pengruwatan. Ah nek perlu sing nyoteng dikai topi putih bareng cukup ganteng ngono. Majasing tiang sepuh kula sampeyan sedaya menika maringi busana utawi penganggo topi pethak utawi topi putih dumateng anak turun menika namung sanepan kemawon, menika namung pasemon kemawon. Maksudipun utawi pangajap pengarep-arepe wong tuwa mbah buyut kula sami sedaya menika nalikane siram wis gawe topi putih utawi gawe kupluk putih, putih kupluke, putih topine uga ing pangajap saged sumrambah dhateng salebeting jasad pamikirane menawi sampun damel kupluk putih utawi topi putih sampun nggadah tumindak ingkang iri dengki dawen jahil metakil marang liyan. Niki pengarep-arepipun tiang sepuh kula sampeyan sedaya kenging menapa kula lan sampeyan sedaya menika diutus damel topi putih. Lah dene menawi wonten kadang kula sampeyan sedaya ingkang sampun damel topi putih nanging tasih gadah tumindak ingkang boten cocok lawan penganggone menika kok kula kinten kiereng trapsila dereng pantes damel topi putih. Ngoten nggih. Pun cekap nggih monggo kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim Murwakala wanci punika sumangga dipun wiwiti.
Nggih sinigek Sekar Jaya Pitana Sekar paoneng-oneng anjantur negari pundi kangge purwaning cariyos wonten ing pakeliran sonten menika mboten kok anjantur kawontenaning madyaning kedaton boten ugi boten kok anjantur kawontenaning kawontenan negari menika boten. Najan kata negara ingkang sinangga pertiwi pinayongan ing angkasa kaapit samudra bena ananging menika anjantur kawontenaning wonten madyaning kayangan jonggring seloka nggih kayangan Suralaya nggih kayangan Sahlendra Bahwana napa ingkang dipun catur kawontenaning wonten madyaning kayangan Suralaya mboten kok nyatur kawontenaning Ponang Rajakaya mboten kok nyatur kawontenaning para amung tani inggih mboten awit kayangan menika papan panggonaning para dewa para dewi para hapsara, para hapsari, para widodara, para widodari. Ingkang prasasat menang misesa mboten menang den wisesa. Menang perintah mboten menang den perintah. Ugi menang murba mboten menang den purba kawan. Kala wau sinar kepingin gumpul dilalayai guru dasar najanto kawujudaning adik kula Umar utawi Betari Umayi jabane niku wadon nanging jerone isih kakung lho leksana ngaten kawontenan Yai Guru pelanangane adik kula Umar niku sampean betot sampean bedhot sampean ki pataken won jagat wetan wujud ulur-ulur mila Yayi kenging den damel pengemut mbok bilih wonten udan sepisanan mangsa kalane waktu nalika kahananing ketiga kancik mangsa labuh menika wonten nglanteng sak wonten jagat wetan
menika winastan ulur-ulur menika bebayani. Mila saking menika selakangane adik kula Umar menika dedeleweran getih, dedeleweran rah. Sinareng selakangane adik kula Umar niku dedeleweran getih, dedeleweran rah. Yayi, mboten malah sampean tambani, malah sampean garit. Malah sampean garit kelan driji manis. Mila benjang ing tembe wonten alam pepadang utawi alam donya menika wong wadon menika selakangane krana nyata-nyata suwek lho niku lho. Mboten kok krana napa? Awit yayi guru garet lan driji manis mila dadosaken selakangan menika suwek lho. Inggih kasinggihan Kakang menawi makaten. Lajeng kados pundi Kakang? Leksana ngoten kawontenan getih utawi rah tasik netes tasik wonten dumawah wonten pertiwi mboten saged mampet. Yayi guru nyuwil gempilaning kayu kastuba jati dan damel usada dan slempetaken wonten glakang kang suwek kala wau ndadosaken mampeting rah mampeting getih. Mila ger Bathara Brahma sing kandika dawuh Kanjeng Wabu Kulun Sukra sing kandika dawuh Sakri sing kandika dawuh Wabu Kulun kena dititeni nak mbok menawa besok ana ing alam donya iku wong wadon-wadon niku selakangane suwek nduk cepitane kono ana gempilaning kayu kastuba jati jenenge gak sepira gedhe mek cilik sakmene lho mek cilik lho. Karena itu wis semono ndadekno mampeting getih. Inggih kasinggihan Kakang Narada. Sampun seru-seru Kakang kula mangke malak lumo dhateng kahanane putra kula sagung para dewa Suralaya. Lajeng Yayi wong jenenge manten anyar Yayi guru ngajak lan adik kula Umayi, Betari Umayi niku nete Kebo Andini ngambah Jumantara hamir sari sepinten jembaring kayangan Suralaya krana kayangan jek anyar. Kasinggihan Kakang Narada mangestaken dawuh wonten nginggile Kebo Andini Yayi, wonten nginggile Kebo Andini Yayi guru kepingin carem, kepingin senggama kelawan adik kula Umayi sing waune kakung wujud pawestri kala wau. Leksana ngoten dipun tampik kelan adik kula Umayi. Duh Kakang, wong wonten kahananing Pajineman Suralaya menika wonten bebasan ingkang edi peni mbok mangke mawon nek sampun mandhap dhateng Pajineman Suralaya monggo paduka kula aturi senggama monggo. Ananging menika wonten sakinggiling Kebo Andini kok sinawang menika kirang trapsila. Inggih kasinggihan Kakang Narada mangestaken dawuh Leksana Yayi. Oh jenenge Yayi guru niku watak wageling wong lanang. Njaluk apa ae gak kena disemayani. Sekawit kawonten adik kula Umayi menika nyemadosi mangke menawi sampun mandhap dhateng Bale Mercu Kudha Manik, sampun mandhap dhateng Pajineman Suralaya. Inggih kasinggihan Kakang. Kama kamane Yayi guru niku korut. Saking brantane Yayi guru kama korut utahe kama menika netes. Netese kama nalika Yayi guru lan adik kula Umayi menika dirgantara gegana wonten sak nginggiling kawah candra dimuka. Mila ingkang ndadosaken munclak-munclaking kawah menika boten sanes. Menika anamung kama salah, kama sing tanpa wadah.
Kama kamane Yayi Guru piyambak. Mboten tiyang sanes. Duh Kakang menawi ngaten Kang Rayi lak luput. Menawi ngaten anggene Kang Rayi ngutus lan putra Dewa Suralaya saperlu nyirnakaken kama ingkang ngedap-ngedapi wonten ing Kawacandra dimuka kala wau lak inggih menika prasasat kedosan Kang Rayi. Awit menika anam wiji kula piyambak Kakang. Kasinggihan Yayi mangestaken dawuh Yayi. Dereng tetang sabdaning Sang Natapa sinten ingkang minggah dhateng bale mercukundha maneh acapa kama salagya brakangka biya. Amit pukulun ingkang abdi pun Brakangka ingkang minggah dhateng bale mercukundha maneh. Nuwun pukulun kula puna Brakangka nggih kama salah ingkang mijil saking telenging kawah Candra Dimuka. Arya sawan dhateng Rama Pukulun Pramadi Guru Pukulun. Ya jajal lungguh kuna Brakangka inggih ngestaken dawuh Pukulun.
Wah, Rat. Bocah iki mang banjur mlayu ana kene. Apa kang dadekno nyerimpet lakuku, Rat? Nganti kalenggak aku, Rat. Aniki wonten tetanduran. Nyata menawi kawontenaning Yang Bathara Kala nggih kiyaine sampun dawuh bocah niku mlebet ngriki pun kula onyak, pun kula padosi mboten enten niki. Niki wonten rerimbunan sing kaya ngeten niki tiyang kang nandur waluh wonten ngarepe ngomah. Wis kok goleki Rat ana kono, nggih pun mboten enten. Banjur sing mburi Rat, niku arek niku nggih nyata bener mlayu ngriki. Lah niku wonten dandang sing goleng niki. Niki diterak arek niku wau. Banjur Rat, niki wonten napa niki kethokan pring niku? Niki kula sampun kula injeng nggih mboten enten. Wah, iku diarani bumbung wangwung Rat. Nggih bumbung wong wang. Kira-kira ora nate didongengi Rat karo bapak mbahne biyen. Menawa nandur walu ora oleh ana ngarepe omah. Krana mbok menawa aku iso nyamur laku, iso aku memba warna dadi kala jengking. Aku iso memba warna dadi kelabang, dadi ketunggang, dadi ula. Sing nyusup ana kanane rerimbunaning waluh iku Rat. Nggih pun mboten enten niki yaine teng waluh niki. Sing mburi iku mang kanane kanane manungsa kang lak pinuju adang banjur guling dandange Rat. Nggih. Sing mburi Rat. Lah niki wonten sing tiyang kethok-kethok nyisaken bumbung bolong niki. Bumbung sing teka kiwa bolong Rat. Sing saka tengen bolong iku diarani bumbung wangwung. Ya bumbung wong wang. Kira-kira ora nate didongengi Rat. Ora nate dikandhani karo wong tuwane mbok menawa kethok-kethok pring. Aja nyisano bumbung wangwung ya bumbung wong wang kudu dipecel utawa disigar. Mbok menawa aku Yang Bathara Kala iso memba warna dadi kala jengking ketunggang lan liya-liyane lak ngono sih Rat. Nggih kaene lajeng kados pundi niki? Wah. Iku jajal wenana bebendu Rat. Manungsa sing duweni tumindak kaya ngono wenana bebendu, wenana paukuman. Nek ngoten nggih ngeten mawon. Niki manungsa sing mboten semrat aku winastan dalang-dalang sejati. Majasing aku ora duweni turun dalang. Wong tuaku bapakku ateges simbah buyutku ya ora ana sing nate dadi dalang. Mula nuhane pitungkase kananing yaiku swargane Bapak Winata sing saka Pathuk Ngara Jombang. Aku diarani dalang sejati kang wenang ruwat luput sekabehing kala. Mula aku kaya-kaya we madhep mantep yaiku wani anakna Murwakala. Aguh, mbok iya man. Nek gak salah sakjane reang ngono ya kira-kira tak kongkon ngruwat besok nek tuweke man tapi apa maneh wong jene wis wayahe kaya ngono. Nggih. Nek ngoten nggih monggo mawon pun borong kersa sing penting madhep mantep lho ngoten mawon. Ya pancen kaya ngono. Inggih nek ngaten kula pun pasrah bongkoan Pak Dalang lan anak kula. Nggih niku Muhammad Maulana Hanif Wicaksana niku. Nek ngaten putrane anak kula Muhammad Maulana Hanif Wicaksana sampean kengken munggah dateng terop ngriki. Ya Dik golek ana anakmu kon munggah nang Pak Dalang kene nang panjak-panjak kono. Kle panjak kle krungu kle golek ana kle sing sunat. Nggih, pun. Ula yo ngono sih ana sing semaur nek ana sing semaur mosok ero dalange iki wis ana tak gorong lho. Ya wis nek kono kaya kanane niki sampun wonten ngriki. Nggih, nek ngoten bocahipun enten ngriki sampun kei tabuh napa ta napa. Niku manjase napa kok diwenehi tabuh barang. Kok diwenehi tabuh barang niku cekne napa niku? Maksude diwenehi tabuh barang mbok menawa lho, mbok menawa
Krana siramu umpama weruh kananing lelakon iki ana kene iku dudu kananing bocah Sukerta iku ora diarani yaiku kananing bocah Sukerta anang diarani kanca-kanca panjak, kanca-kanca wiyaga krana nyekel tabuh. Aguh mbok nggih nek. Nggih, to monggo. Digawena gending dendong sing alus minangka kanggo kananing ngluwari Sukerta. Sukertane anak kula Muhammad Maulana Hanif Wicaksana. Monggo ya. Kocap ingkang mlebet dhateng Tratak Agung yang Bathara Kala klan Kala Madu Barat. Bocah iku ana kene rat. Yen caine ning
dhisik iki sapa ya? Mena kana Candra candrané dat katon dat ora kaya dene dudu. Jalma manungsa kang manjing ana tratak agung kene. Wah, Rat. Rupane kananing dalang iki Rat sing klenang-klenung mang. Sing klenang-klenung mang dalang iki Rat. Ha nggih. Niki rupane sing klenang-klenung wau. Rika sing dalang mang ya tak rungono nganti keturon aku. Sejajal aku kepingin Rika dalang maneh Rika. Rika kepingin dalang maneh Rika. Ngene lho ya siramu sapa aku ora ro papan donomu. Anang menawa siramu kanane kepik ya iku ngongkon aku dalang maneh aku mbok sak sen seteng paribasane iku diupahi kelawan sing duwe gawe iki lho. Ya ora sithik bandane. Wah. Aku ora duweni dhuwit are. Aku ora duweni dhuwit wadalang. Aku diupahi-upahi gelem kok. Nggih, sampeyan upahi napa diupahi kapuk-kapuk randu ta napa sak ton paribasane niku gelem mawon niku lho. Kapan niku diupahi cara ngono gaplek-gaplek nggih gelem mawon lho. Wah, umpama rika tak opahi kane Gada Bedama iki kaya ngopo? Iki tak wenehno rika, waton rika gelem dalang maneh tak rungokno ya rika ya. Aku mbok opahi kelawan Gada iki tak nggo apa? Oh, gampang ken kula betone teng rasokan. Kula timbangane ken kula kilokne. Ya wis nek pancen kaya ngono ya dadi ora baya pangapa. Najan tau kok upahi kanane Gada Bedama iki tak tampani. Antin sawetara ya nek kaya ngono ya siap. Iya Pak Dalang tak anti Pak Dalang. Oh yo. Ya nenggih kawontenaning dalang sejati. Ingkang sampun den suwuni dalang malih lawan Jang Bathara Kala. Pranyata dalang sejati anyu murupi. Ingkang mangayun mangarasa menika mboten jalma sawantah. Awit Den Candra den pirsani dat katon dat ora, dat katon dat ora. Mila dalang sejati sigra angrapal aji tulak sengkala balik. Sigra rinapal aji mantranira. Bismillahirrahmanirrahim. Yat ingsun angrapal aji ku aji tulak sengkala balik. Allahumma asra walak wali lamun tumama aja bakal tumiba. Lamun tumiba aja bakal tumeka ngelmu apa wae, jasad apa wae, lelara apa wae, sengkala apa wae. Kang tumiba ana kanane bocah pengruwatan. Yaiku anakku Muhammad Maulana Ghanif Wicaksana. Lamun tiba paing aja eling, tiba pun aja katon, tiba wage aja mrene, tiba kliwon kliwato, tiba legi aja wani singkara gendak kelawan aku. Aja wani singkara gendak kelawan anakku pengruwatan, yo aku dalang sejati sejatining dalang. Sengkala sing saka wetan kidul kulon lor nisor dhuwur bali ana ajal kamulyanmu. Sengkala sing saka banyu, sing saka lemah, sing saka geni, sing saka angin, sing saka swasana bali ana ajal kamulyanmu. Ya aku sejatine dalang sejati kang tansah rinengsanan malaikat 44 rinengsan awakku rina kelawan wengi sluman selamat, sluman selamat saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh iya. Linambaran aji tulak sengkala balik merbawani kelawan Yang Bathara Kala Sumawana Kala madu barat sanalika Yang Bathara Kala nglembruk wonten madyane dalang sejati.
pangapura aku wah jaluk pangapura aku dalam najan to malya sedina kaping 7 aku weruh lan siramu sapa sejatining siramu lak bojong bocah Sukerta se krana siramu candramu dudu manungsa ananging babatan sukma Bathara Kala kawruwana menawa kahanane bocah Sukerta yaiku kahananing Maulana Muhammad Maulana Hanif Wicaksana iki kalawan wong tuane dipasrahna kelan aku Dalang Sejati lha dene apa siramu ora anyumurupi apa ora eling pitungkasing wong tuamu ya Sang Hyang Pramesti Guru. Besok menawa ana bocah Sukerta wis diruwat kelawan Dalang Sejati aja kumolancang sugih kendel siramu gonjak bocah Sukerta. Apa siramu kepingin tak dumuk meling Raja Kala Cakra sing dumunung ana dodok lan bathukmu iku? Waduh kapok Wadalang. Wah, Rat. Tibae Dalang Sejati iki roh mele Raja Kala Cakra Rat. Ora roh saka ndi Bathara Kala. Mula kanane winastan Raja Kala Cakra iku pak sakjane pendonga-pendonga sing apik. Pendonga sing becik majasih manungsa. Menawa siramu lara nang warasa, menawa siramu miskin nang sugiya. Lho. Menawa siramu rekoso nang minulya. Pandonga sing apik nanging kok salah gunakno ya. Wah. Banjur menawa kanane bocah Sukerta ora tak pangan banjur aku mangan apa Wadalang. Kanane godho bedama tak wena kelan siramu. Mula kena kanggo golek pangan ana papan panggonan liyane saka kene. Sumingkira saka terop kene aja ganggu gawe lan bocah Sukerta yaiku anakku Muhammad Maulana Hanif Wicaksana iki dadi tanggung aku. Dadene kanggo sesule kanggo ijole ana kanane pinggirku ku ana sakmono akeh. Iku wis entek-entekno. Oyaken ana dene kanane ana sampil ana pitik lan liya-liyane sing sakmono akeh iki minangka gantine bocah Sukerta. Lah tapi menawa siramu wis kasil kandhahar daran iku aja kanane kumliwer ana kene. Sumingkira sing adoh bali nang papan panggonamu. Ana kayangan randu pitu ya kayangan sela mangumpeng kono. Wah. Nek kaya ngono godho bedama tak jaluk. Ayo ora dioyak kanane panganan iki, Rat. Jajal kawanan. Ayo angge kaine. Monggo kyane kepados mawon. Golek panganan liyane kyane. Kakang Panjak Jangan Asem lan Kakang Panjak Jangan Menir. Nggih Pak Dalang. Bocah Sukerna kanane anakku Muhammad Maulana Hanif Wicaksana kena ninggalno panggung kene tumapak
mapan papan panggonan dienggo adus jamas kramas kembang setaman. Saya jajal dulurmu kokon mapakno kono kembang setaman kelawan yaiku papan panggonan adus kramas kono. Sing menang yaiku ngedusi kanane bocah Sukerta sepisan Pak Dalang sejati. Sing angka loro kana angka loro bapak ibune kelawan dulur-dulure bocah Sukerta iki. Batine kananing para wiyaga iku enggal kena didahar. Uba rampe iku sak badane kaya biasae nek durung titi wancine ya dibacana dedolanan lelagon apa kelawan apa. Oh nggih, Pak Dalang. Tutuping Purwakala dina iki anake Paja diwenehi gendhing kalongan, ya. Pindhamare kula Pak Dalang Roman Widodo niki ana mulantaran. Ana mulantaran kula Murwakala, anak kula Muhammad Maulana Hanif Wicaksono. Niki panjenengan sedaya sampun pitados kali kula monggo sami-sami pasrah, sami-sami sumedya dhateng saning Allah taala nggih. Awit sedaya niki wonten bejo cilakane manungsa anamung Gusti Allah taala ingkang nitahaken ingkang nakdiraken menungsa namung usaha namung lantaran jamas tekramas kembang setaman ingkang angka sepeda kula Dalang sejati ingkang angka malih di kali mangke disambung tiyang sepuh jalan estri lajeng disambung mbae napa dulure sedaya ngantos telase toya niki. Tapi ngoten pun digelem mawon diparing setan bocah nek saged ambekan ngoten nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sekali badir radhiyallahu alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma nas'aluka salamatan fid din. Allahumma nas'aluka salamatan fid din. Allahumma nas'aluka salamatan fid din. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Allahumma nas'aluka salamatan fid din. Jasa. Wa jidana Allah fa inna Rabbana atrana anfusana wa lam taghfir lana wa rabbana atina fid dunya wa subhanallahi jadi masifun wa salamun alal alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Apa duwe rembulan benderang di wajahmu terangi seluruh semesta di kelamnya kau tunjukkan jalan hidup kau bebaskan kekufuran manusia dari kejahilian. Sallallahu ala Toha khairil khalqi wa ahlaha wal karrari bil kurma'i wa khuzaroi wa abnaha wal ali wa sahbi wa tabi'ina ba'daha wa tabi lahum salam waghfir umma kullaha. Sallallahu ala Toha khairil khalqi wa ahlaha wal karrari بالكرم
والصحب وتبقينا بعدها واتبع لهم سلام واغفر أمة كلها Mulialah dirimu, keluarga dan sahabat, atas rahmat yang tercurah dari Allah selamanya. Dan semoga keselamatan dan ampunan diberikan kepada seluruh pengikutmu. صلى الله على طه خير الخلق وعلاها والكرار بالكرماء والزهراء وابناها والآل والصحب وتبعين بعدها واتبع لهم سلام واغفر أمة كلها. صلى الله على طه خير الخلق وأهلها والقمر بالكرماء والزهراء وابناها والآل والصحب وتبعين بعدها واتبع لهم سلام واغفر أمة كلها. صلى الله على طه خير الخلق وأهلها والقمر بالكرماء والزهراء وابناها والآل والصحب وتبعين بعدها واتبع لهم سلام واغفر